Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita terus Quran surat Al-A'la ayat 1 ngantos ayat 19. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Sabbihisma rabbikal a'la. Sucekna asmane pangeranira kang maha luhur. Alladzi khalaqa fasawwa, kang nyiptakake banjur nyempurnakake ciptaane. Walladzi qaddara fahada, kang nemtokake kadare dhewe-dhewe lan paring pituduh. Walladzi akhrajal mar'a, lan kang nukulake suket-suket. Faja'alahu ghusaan akhwa, banjur didadekake suket-suket iku garing dadi ireng rupane. Sanuqri'uka fala tangsa, ingsun bakal macaake Al-Qur'an marang sira Muhammad sahingga sira ora bakal lali. Illa masya Allah, kajaba yen Allah ngersakake. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, saktemene panjenengane mreksani kang terang lan kang ora katon. Wa nuyassiruka lil yusra, lan ingsun bakal gampangake tumrap sira marang dalan kang digampangake nggayuh kamulyan donya lan akhirat. Fadzakir, sebab iku wenehana pepeling. Inna fa'atiz dzikra, sebab pepeling iku manfaati. Sayadzakkaru may yakhsha, wong kang wedi marang Allah bakal oleh piwulang. Wa yatajannabuhal ashqa, lan wong-wong kafir bakal padha ngedoh. Alladzi yaslan narul kubra, yaiku wong-wong kang bakal mlebu geni kang gedhe yaiku naraka. Tsumma la yamutu fiha wa la yahya, saktemene dheweke ing naraka ora mati lan ora urip. Qad aflaha man tazakka, temen beruntung wong kang nyuceni dirine sarana iman. Wa dzakarasma rabbihi fasalla, lan padha nyebut asmane pangerane banjur dheweke salat. Bal tu'thirunal hayatad dunya, malahan sira wong kafir padha milih panguripan dunya. Wal akhiratu khairun wa abqa, kamangka panguripan akhirat iku luwih becik lan luwih langgeng.
Inna hadza lafis suhufil ula. Sak temene iki kaemot ing kitab-kitab kang luwih dhisik. Suhufi Ibrahim wa Musa, yaiku kitab-kitab Nabi Ibrahim lan Nabi Musa. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.